dari Kapanewon Temon dengan judul Singlon. Oh, singlon, itu kayak singlon. Singlon iki apa? Sireng kulon. Aku luar mau lampus kok kono aku ora ngono lho. Setya marang kang didereki keprawon. Ini sok. Setya marang kang didereki uga setya marang bumi pertiwi. Samecak, wewengkon kudu tansah dikukui. Merga nganggo cara lan korban apa wae. Senadyan liwat dalan tol, Pas dalan tol ikune mati. ya mung kanthi cara sesinglonan sing kudu ditindakake. Senadyan to kudu ngorbanake katresnan tulus lan sejati. Inilah penampilan dari Kapanewon Temon dengan judul Singlon. Selamat menyaksikan.
Tidak, apa kamu buka tidak? Niko!
sopan. Lanangku ora bakal menggak kemeneh. Menawa kowe kepengin bali ning pacar. Konco karo konco supaya ora terkira. Amarga kowe ora bisa metu saka papan kene tanpa pituruane konco. Banjur kepiye aku bisa ketemu karo Sakti? Wes ora perlu ketemu. Karepmu apa aku rantuk? Ketemu karo pawon sing arep pitulungan marang kowe. Ora ana aku iki kok ora nyetokake kowe ketemu karo Sakti. Nanging sejatine ngono. Aku ki ora ngerti lan kepiye meneh anggonku iso sesambungan karo Sakti. Yo. Yo, Pak. Nek pancen koyo perkarane aku ora bisa minta apa-apa. Sing baku kasunyatan saiki kowe wis bisa ngelirik papan kene lan gawe manfaat. Yeah.
Oke Pak Teman, monggo. Siapa jenengmu? Kula baru Pak Teman. Pacanganipun Pak Westri. Lagi dadi pacaran. Nggih Pak Teman. Dan apa kowe sapa pawongan sing wis mitulungi pacanganku? Sampun Pak Teman. Nek ngono. Kowe omongan. Sapa sing wis tau kadulamu marang aku. Kudu kasih kira. Nggih Pak Teman. Nanging Pak Westri punika sandut lawuh kaliyan saged sak sanes kadunipun to Pak Teman. Nah. Benar. Kula sapa? Aku arep kawin panjenengan dengan Paris. Pesanipun Pak Demang. Kowe cukup butuhake bapane sakit. Utawa nyuwake sakit nang kata. Piye Pak? Nyuwun pangapunten Pak Demang. Kula boten saged. Apa ndok pikir tenan? Kadang pun Pak. Kula boten mangertos saestu. Pripun saged sesambungan malih kaliyan saged. Ayo moka. Moka minangka kowe ora iso sambungan nang sakit iki Pak Westri. Boten Pak Demang. Saestu. Pak Westri. Nek pancen kowe ketemu Pak Westri saged ngobrol wae. Nanging aku lagi ketenan. Wes. Kowe ora iso bicara halus Pak Westri. Tiga. Ulo. Tidak. Tiga. Pak Demang. Kula suwun kandhang panjenengan kados menika. Piyambakipun boten lepat. Orang begitu mantap kowe Pak Westri. Nanging kula boten mangertos saestu Pak Demang. Ora ngerti apa kowe eman sakit. Sesuk sing bakal omongan. Kowe ora kudu karo saged. Nek kowe memang saged, tegese ora ngomong aku. Nah. Kudu kowe ngomong apa jadi kandang kita kuwi Pak Westri. Minangka kowe sing punika marang duit. Mula kowe sing tak kei kok. Nek kowe sing marang aku kan. Aku iso minta wis kok. Kadang. Kok kadang kok nek aku tak. Minangka bandar. Pikiran.
awake dhewe bebarengan menuju Pawes. Bener kowe. Tanganku salah kapal. Ngitungi kelompok sebelum datang di Bali Soekarno. Saya cepet aku itu Indra. Ugo so cepet rapi gawe. Kau dalam Jepang yang mampu. Kudu bisa ke. Matur nuwun. Saiki awak dhewe bebarengan tumuju oleh ketebak. Ayo. Ayo. Kowe kabeh ora mampu tidak bisa. Nanging nek aku langsung tidak apa. Pak Westi lan pacangannya bakal cilaka. Cilike dipidono. Yo mesti gedene bakal dipateni. Ora kena. Nek kowe kabeh tidak tidak apik ora ngono kuwi. Jenenge padha wae kaya kumpul orang Sunda. Tadi. Kok wis kok ngono wae ngono. Meski wae iso. Mergo aku ngerti menawa bapak. Yo temannya lah. Wis jawab pambiyanku malah Raden Mesake. Supaya nek bareng nulungi Pak Westi. Lu ada panggon yang lewat kowe kabeh iki. Apa kadamu iki mau dihukumi? Kowe kabeh kudu percaya karo. Aku kira bakal jlongrongake. Mija wis kandha bareng. Menane sak kabeh bulet. Mula aku agak tentrem. Tantri. Selamatane Pawes lan pacangan iki oleh tangane awak dhewe. Ning tangane awake dhewe. Nanging ning tanganmu. Kuwi iki perkaramu. Dadi ku ora perlu ngejak kanca-kanca supaya ngambyong itu mindakmu. Ane sampe iki kancane dhewe. Wis tadi buat bali kanca. Kabeh sudah nyogol jane. Kuwi jenenge nekat. Nekat kok beda kok. Mergo nekat kok kowe terus ngawur waktu itu. Apa sing dikandake tantri paten? Iki kabeh perkara. Lan anu dhewe kang bakal ngerti. Aku sing miliki, mula aku kang bakal kita. Wis, kanca-kanca, atur tangan.
Kanca-kanca kaya ngono kuwi. Mergo kowe dhewe mung dadi korban. Ya, luar biasa ini tadi penampilan dari Kapanewon Temon Anjay. Ya luar biasa, malam hari ini kita lalui dengan luar biasa dan masih kita tunggu kehadiran para pemirsa untuk besok malam. Besok malam masih ada 6 kontingen lagi. Dan yang jelas juga